Pripun? Kelakuannya baik gak ngono lho jane. Pripun kan? Pelawak sing mboten ngregani baik kok ngregani lho Pak. Oh, napi tenan nek kula kali Mas Percil iki nyuwun pangapunten kok mboten kok awak iki narjet utawa bandrol mboten ning nawa itu kula kali Mas Percil bismillah melangkah saka omah iki golek paseduluran silaturahmi ngraketne kekadangan. Ayo ngono ta, Dik? Ora. Lah nek dhuwit ya bosok lho kowe iki ya enek kowe iki. Dik carane Dik, awak dhewe jaga image lho. Imet orane image. Aja ngancane lho. Dadi nuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya menika namung guyon pari kena. Dadi Mas Percil menika mboten semata-mata golek dhuwit, tapi nyambung silaturahmi golek paseduluran, Dek. Dadi nuwun pangapunten lho, Pak. Mengke badhe mandhap mriki ampun sah dipun sukani amplop. Dek. Bensine sapa sing bayar? Dek, ben rada anu lho dadi golek paseduluran. Ngraketne paseduluran, ngraketne kekadangan. Mboten semata-mata golek dhuwit, tapi golek paseduluran. Dadi Mas Percil lek kon milih antarane dulur karo dhuwit, Mas Percil milih Dhuwit. Ya kamu mosok mangan dulur. Mangan melok dulur. Ya karepe yuda ki bener. bener kula niki. Dulur karo duit mangga apa dulur ning dulur sing nggawe duit. Lah, Jeneng rek ngerti. duit kuwi kadang iso sok mutusne paseduluran, iso geseh karo dulur gara-gara duit, geseh karo kanca gara-gara duit, rebusan warisan gara-gara duit. Tapi nek dulure akeh, iki penak. Kok iso dulure akeh terus penak. Pamane banmu bocor. Bocor. Tulungi karo wong mergane Pamane awake dhewe liwat balapan. Balapan kok weteng rasa luwe. Wis langsung mlebu tenggane Kiyanto Sabda Carita. Mlebu bleng. Lajeng rawuh Mas Wanto. Wo, wah lha kuwi kupluk kok kulkas to, Dok. Bojomu kono terus to? Kulkas. Nyenyak wit dijulungmu. Kuwi dudu kulkas goblok. Kuwi dudu kulkas. Kuwi kupluk gaya kamar mandi. Kuwi dadi jero nek jeding WC bareng. Alah kleru kabeh. Lah napa? Lah caca ndak lha kuwi biyen pengendangku kok. Lah anake kupluk kancane ciri-ciri ngono enggak ngerti ta? Sebabnya apa? Sing kene banjur bojone sing ngetane won kak ning kene. Oh. Terus kamu bisa susus ya. Kamu rasane bojomu susus. Wong lanange akale akeh. Kok iso, Dek? Pokoke nek wong wedok iki ya tetep kalah akal karo wong wedok. Lah kok iso akal-akal wedok malah pinter-pintere wong. Lah ya pinter wong lanang. Lah kok iso pinter wong. Yoga lakuane bedhek paling pomo bayaran 200 paling sing dikene sing wedok mesti 150. Sing 50 piro delen ndi? Kan ndi? Selempitne kupluk, sok delen ning usus-usus. Sok ning isor bantal ngantek lho dirubung rayap barang duwe tau. Sangke oke duwe. Sangke oke duwe. Tapi lak nuwun sewu lak bose niku mboten. Oh wong jujur. Wong jujur tan liyane ngenek niki wis ora enek. Tenan Mas. Awakmu kan di Sero Dewi. Posisiku saiki kan di Sero Dewi. Siap-siap. Kula aku ndek ngenak mampir to. Mampir ning omah. Balapan. Juga mau ngono. Nggih, kula kandhani, Bos. Dadi mampir mak bleng. Isu-isu kan biasa lah wong mertamu oh ya rasa luwe. Aku weteng rasa luwe jane. Anu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kondi le. Suarane ngono sih. Mesti ngono kuwi. Karo tangane karo ning kursi karo ini. Kondi we ngono ini. Iki ya iki. Ngomong ngono itu omong. Nggih. Mari ngono aku mlebu bleng. Mari ngono terus anu mantun dugi Blitar, Pak. Anu mantun wayangan ringgitan. Luwe ta? Nggih. Ya tuku ning jaba kono. Akhire tuku karo kowe. Ora, tuku dhewe. Tapi dhuwite kono. Ora. Lah dhuwite tutne kok mburine. Oh alah. Tutne aku mlaku ning ngarepane kan enek warung. Aku lungguh temlek. Nggih kula omong. Bose mending lawang tok. Ngene iki tok. Jiko ono lho mangan ngono. Nggih, aku yo ngono. Wedi awakmu anak buah biasa yo melok. Juragane kono. Ngono karo ngene. Ya lawe ngono jiko ngono. Aku ape jiko iwak. Kula ulam niku lho Bu. Aja ulam, aja pitik. Ngono iki. Kolesterol jane. Terus ora wani to, Dik. Anu iwak sapi mau rendang kok malah sapi. Darah tinggi. Ngono. Ya karepku yo luwe sing ngendhek aku muni anu ndok mawon. Ndok gatel no kowe ngono. Oh dipenging ya apik berarti. Lah mamen apa to, Pak? Ya cukup pecel karo tempe ngono terus. Aku ya mangan pecel karo tempe. Cukup pecel karo tempe ya tak mam. Terus jenengan mboten dahar to, Pak? Wis ora to, penting anak buah wareg aku wis marem. Mari bar bayar, apene bayar aku kan ngalih omongane piye. Piye?
anu dadi siji karo sesuk ya ngono. Ya iki. Ya iki. Kowe lali ya, Del? Ya apa? Masalah kowe coba omongin cah-cah. Ya iki. Berarti pecel karo tempe mang yo utang to tiba. Karo tempe, karo kopi siji munine. Dadi siji karo sesuk ya. Ngono kuwi. Aku Kabeh kok karo sesuk lho. Kowe sesuk bayar lho sok. Kowe tak omong itu. Pribadi Aja nganti krungu kanca seniman iki malah ngomong nih. Badan kowe iki jenenge ora iso mikul dhuwur mendem jero kok. Kowe iki padha karo ngungkar-ngungkar wadine Pak Yanto. Ora Wonge sebagai teman, sebagai sahabat karepe apapun yang terjadi kudu iso nutupi. Lha wis tak tutupi yo Mas. Buat tutupi apa? Ya tak tutupi godhong lumbu ning ketara akhire ya ceblok neh. Nuwun sewu lho, niki teng daleme Bapak Pak Sardio. kula niku sampun saestu. Sampun dilunasi lho tadi. Karo Pak Sarjono. Pak Sardiono Mosok wis dilunasi. tenang. Kowe matur nuwun sing ngaturi panjenengan Pak Bapak Kepala Desa. Nggih, Pak Kepala Desa. Matur nuwun, Pak Sampun Lurah. lunas kula sampun matur. Nggih, matur nuwun Bapak Kepala Desel awit menawa Jangkrik. sapa ta? Gantinan genset. Lah lek wis lunas kowe muni ngene. Bapak Kepala Desa. Desa. Matur nuwun sangat sampun dipun lunasi. Alhamdulillah nek nggo DP sepeda motor ya, Dik. Ora ya, Dik. Awakmu ya roh sepeda motor bareng ya roh. Ya ngerti ta? Dik nane tuku sepeda motor. Tuku sepeda motor. Jenengan nate anu sepeda motor jenengan napa, Bas? Anu bit tahun 2012. Bit tahun 2012. Kowe roh tak bedhek tak roh tak. Apa ndang bisa roh? Umpamane sepeda motor kok kulon. Mlayune ngetan. Iya. Mak wes peyanter. Angine ning ndi? Neng guri. Nyangine neng guri sepeda motor kowe tan marake kulon to. Berarti ra ro sepeda, berarti ra tau tuku sepeda kowe. Lu tahu goblok. Umpamane sepeda motor koetan ngono. Iya. Koetan mlaku ngulon. Mak wes angine ning ndi? Neng etan. Lah, ya tau ora tau. Berarti ra duwe pedah kowe Neng ngarep. Lah, nyapo angin ning ngarep kuwi lho. Neng iringan. Apa enak angin irian mlakune ngene lho pedahe. Ya ora iso. Sepeda motor saka etan mlayu mengulon. Angine neng ndi? Ning ban no. Angine ning ban. Kok iso neng ban? Lah iya angine ning ban jajal lak bane ramboke angin mlakumu lak ngene mau ngalon kok. Ora iso banter. Angine iki ning ban. Berarti kowe ora tau tuku pedah. Ora tau kuwi umum. Ngomong-ngomong masalah sepeda motor anyar. Iki kan mantene ya manten anyar. Manten anyar. Apa bedane motor anyar karo manten anyar? Lho lah piye to kowe iki takonmu iki piye to? Kocok kowe piye to? Takon Kudu apa bedane manten anyar karo sepeda motor? Lah manten anyar ki mesti ning kuwadel lah. Sepeda motor anyar ki mesti ning kelincipen lambemu kelincipen nek dealer ki kemeruh. Umpamane dadi lak pemora paribasa ancane lu ngomong barang manten anyar ki mesti ning kuwadel. Ora iso. Diijabne Ora iso. menungso karo mesin. Ora iso. Apa bedane manten anyar karo Sepeda motor anyar. Sepeda motor anyar. Carane nganggo gitu. Ditumpaki mak pelan. Diselah. Motor mlayu mak weng. Enek bolongan dinggati. Sepeda motor anyar. manten anyar, Dik. Nek motor anyar, motor ditumpaki mak pelat. Motor nek Motor mlayu ber enek bolongan to. Langsung dinggati mak. Sehat. Masalahe motor anyar. Motor anyar. Wedi nek lecet lak manten anyar. beda karo motor anyar. Oh iya. Motor anyar wae lah. Motor anyar ya ditumpaki mak pelat mlaku ta enek bolongan langsung dinggati mak. Sehat. Kuwi lak motor anyar. lak manten anyar. Beda karo motor anyar, Dik. Lah ketau ngomong beda lah saiki lak paribasan kowe iki momone manten anyar ngene. Ya wis. Apa bedane bal-balan karo manten anyar? Alah nek bal-balan olahraga, nek manten anyar iki adat kuwi pernikahan. Oh, ya dudu. Oh, Ndak lah kowe roh ora bedane. Wis dudu kuwi. manten anyar ngene iki nek bal-balan olahraga. Saya kelaru. Apa bedane? Lak bal-balan. Bal digiring ngalor ngidul ngetan mulon plewayon sik gitu. Lak wis gol mlebu bleng, agek rangkul-rangkulan, ambung-ambungan. Kuwi bal-balan. Omongi. Nek manten anyar. Jadi lak bal-balan ki bal iki digowiring sik to. Rowono rowene. Lak wis blum gol, agek rangkul-rangkulan, ambung-ambungan. Kuwi bal-balan. Apa ya nek manten anyar, Dik? Jadi bali digiring sik lak bal-balan iki mesti ngene iki. Ngelak wis gol. Gol! Wis mlebu. Ngono ki. Rangkul-rangkulan, ambung-ambungan. Kuwi bal-balan. Nek manten anyar. Jadi bali digiring sik. Wong kowe ya nesu. Peng ae. Lah saiki weruh. Apa? Manten anyar
manten wedok. Nyapa? Sesuk-esuk nek adus sing dikosoki apane? Mesti wajahe sebab salah sehari. salah. Loh, iya. Manten anyar, sesuk nek adus sing dikosoki apane? Anu wajahe utawa tangane. Salah, salah. Sebab ada wedak. Tidak bisa. Ora iso. Bokonge. Alah ora iso. Lah apane manten anyar wedok ki lho adus sing diraupi anu sing di Kosoki apane sik? nyapa dadak mikir manten wedok adus bareng. Nyapa mikir manten wedok adus. mikir ngono iki. Wong jagel penak kok mikir manten Ya. wedok adus bareng. Lha kowe tak Bah sing dikosoki bokonge sik batangan sik arep nyapa kowe. ora nyapa. Lah iya nek Lah nyapa kowe takokmu ngono mau. Ya kancane ya bingung kok. Nyapa mikir ngono barang nyapa. Nyapa Penak lho, mikir Pak. dalang karo bakul beras penak, Mas. Lah ya ora ngono, Bos, jenengan kok wonten-wonten mawon. Mbok bilih kula niki manjane. Pak Sardiono ngersake caping gunung dhisik aja nganti anu. Oh nggih. sinten nggih? Tuan rumah iki ngersakne Mbak